Oh. Lo, hei, kilo. Lagi. Yap, oi, woi, hei, lo, yep, lo. So, Ho a, ya, goyang Siti. wase, Senggol Siti. tos, Lo. hei, Yo. ho a, Goyang Siti. wase, Senggol Siti. tos, Lo. Tika. Kaya ngene ulah kapri gelaning dereng poso satriya kriyati budaya. sayung. Ayo lo. Wes. Alon bae ngero sing prayitna lan uga sing pratitis. Ade-ade rada minggir. Ati lan uga sing alon-alon didikan. Mas Jebe. Mas Bonojo. Lo. Yep. Hey. Wait. Diipan, ayo naturan diipan. Op. Yep. Wah. La. Sopo iki? Santoso. Sing ati-ati le. Op. Was. Prayit loleno mangkin jamu gerwo. Yo. Was. Ade-ade rada minggir. Hayo. Was. Vira. Ayo Leta bagus. Ayo. Pak Ladi. Iki lho. Butuku jar butuku. Lan salah prayitna. Kok blondonge gendut gondrong iki. Hei. Yep. Wira. Ayo Gerwira. Sing hati-hati. Ayo rukun kumergo bareng kumandang rampak jogete saya enjang semake jangan dikeri senggak runtut ambo sali rangu ciwani gawe senenge ngati yo
seni kanggo diweni gawe sang semingati Prayitno Sekanto para kanca-kanca Triadi Wijaya waspadakna para prajurit hei ha hei ha hoi jas Ayo run, ayo run. ayo Babias Mas Danang Kancil. Jo. Mas Mary Yo. Dukung rawuh Mas Mary Yo. Ayo. Yo. Yo. Ayo ngopo iki ditanjake bareng-bareng ger Oh. yo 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 Ae, ae. ae ae Ya, ya. hosa hosa Ayo dong. jajali to jajali gagan Mas Sutri. dalem sayangku Aku cinta padamu loh Mas Sutri. oh yes oh ya Bapak arek-arek. bapak ya rarek ayo hei sos hei yo hei Yuk, yuk, yuk. sos hei ayo
sayuk wong ayu. Ya ya Mas ya. Arep Aku cinta padamu loh arep Mas. dadi ngopo aku ya tetep cinta padamu. Iya ya. Pak Wahyudi. Aturan kenal. Oh manis ganti lambe atiku. Iya piye dek aku manut sliramu. Yen pengen takon isi atiku. Kabeh mau yo mong nganggo sliramu. Wong ayu sinamang nanda ayu. Yen kelingan aku ra bisa turu. Yen makai nganti lali janjimu. Bisa-bisa awakmu dadi guru. Aku ora bakal lali.
kok gilirane diikep. Ya diucapkan selamat malam kepada Bapak Babin dan juga Bapak Babin Kamtipnas dari Kecamatan Gundang untuk malam hari ini yang juga berkenan hadir untuk mengamankan tata tertib pagelaran untuk malam hari ini. Sekali lagi selamat malam, selamat datang kepada beliaunya Bapak Babin dan juga Bapak Babin Kamtipnas dari jajaran Kapolsek Gundang. Titiwos winanci propradangga senggak sasautan mreregeng swasana genira ambeksa ambabar endahe sarino swantara wis rinakit tembang angiringi gangsa slompret lan kampule ramah nyangsa mati panjogete saya angawe-awe ingkang samya amulat bisa seneng atine.
Mas Jomber pas ngombe obat hastu. Lek rene iki mung mesti ndang ngombe obat dhisik. Derek lara sakit kepala. Malih kagem kanca-kanca cipta budaya lan ugi kanca-kanca saking Lejar Penggalih Kelurahan Pinarak wonten dalu punika. Oh. Ha he. Oh, ah, he. Ho ho. Ya ya. Ho ho. Ye. Hos. Lan ugi kanca-kanca saking Giri Budaya Pak Udi Sakwadya Bala matur sembah nuwun rawuhipun. Oh. Uda budaya Banaran rawuh matur nuwun. Yo. Jurit pemandiang makarya ambabar seni Triadi budaya cancuk kaliwondo ambangun budaya terus kapara nyata Prayitna sing ati-ati nger santosa. Kene nger pinarak ingkang sekeca nger santosa. Yo. Wes
kumandang makarya ambabar seni Tri Adi Budaya Canduk Tali Wanda ambangun budaya para nyata para wadya mangsah ing jurit kumandang makarya ambabar seni Tri Adi Budaya Canduk Tali Wanda ambangun budaya. Woi, yoho, ayo le, siji ger, wos, mati dening aku ger, leno pangindiamu yo pan woi, ajur oleh sarta balungmu man woi, ah. Mumpus Kahayu saya suwe anglelet do wong ayu lalianing jiwa esemu anglam-lambi babasan ke dawa ngimpi saya suwe tansah katon apa besok bakal kelakon gandeng reruntungan tumujung bangun bebrayan kanan wong tuwa ora dangan jalarane amarga beda derajate mupo sajroning rasaku apa besok bakal kelakon gandeng reruntungan bebrayan
tak lilake mung siji walengku sekatrasnan kanggo kowe. Ho-ho. Ayo Neng Tri Adi Budaya. He. Oh, wah. Oh. Ayo hop. Wey. Iya. Aku nyuwun enggal diterke pamit bapak paman aku nyuwun diterke bali walwa. Wos. Aku yen ora bapa wandi aku ora bakal bali. Kene le papano le boyokmu papano yen boyok. Betul gratis ya. Toso kurang banter. Woi, kurang banter. Alah